Waikan idro kalimo sodo orang mau sendek duri derajat lang pangkat mudo redo senadyanto kulit daging dewi kudu mati saka tangane Janaka. Upamane sumpah prasetya aku iku ora tak wujuti bakal tetel jiwaning satriya. Janaka dadi satriya kang bakal sinurak dening jagat cilidro dening para kang luwih. Yen pancen kaya mangkono, paribasan manjinga ana Arimaga mlebu ana ing sebut paribasane. Arjuna ora bakal kewan. Ayo Angka Wijaya Abimanyu aja petak karo kembre bumi. Ya sini bijojo kang mawingo wengis kemedhot padoning labi metro kota angondaran dhewe wau kowe mangkono saya mubal kanopsone risang danan jaya duprime banget pangandikan irana tagung ndoraki prabu sri batoreso saka ludina munggah wonten mestaka mesti kayageng pulang geni ing pengangkah medya katamaken wonten jajalira ingkang putra sigra matekaji sepyangin nggone lumaku bantere mungkul yangin daya deprapta wonten kasatriyan Tanjung Anom bondhe keputra Ngirsang Angka Wijaya nalika semono lakune Dyang Janaka banter kaya kirat nganti kaya lakune Truh Brajo